Ngeleh neng tengah wengi, walah bingung bolo-bolo. Hayo cah, absen sapa sing penggihane wis turu tiba-tiba ketangi mergo ngeleh. Ayo sapa cah? Lah iki ceritane aku ngeleh cah jam piro ya, jam 2 tae ngeleh tangi. Lah iki anane opo iki terong ta opo itu kulkas iki anane iki nderung aku ape tak goreng ngono kae cah, tak kira lalapan tok. Lah sabare bar tak pecel-pecel tak iris-iris cilik-cilik iki genti tak umbah teronge cah, ben higienis ben ora ana kumane ngono kae lho. Sawuse bar tak umbah iki genti tak ceklekno kompor gasku cah. Gak urip, wah iki urip jenenge. Tak ceklekno ben panas, terus aja lali cah dikei lenga ya. Nah iki bar panas genti tak kei lenga cah. Jan ngeleh ning tengah wengi malah apa ya repot tenan nak gak ono apa gak ono lawuh iki larekan utik-utik dhewe tapi ndelale iki mu ono terong derung aku tak goreng tak gawe mangan cah. Aku ora seneng iwak-iwakan cah, senengku ya terong tahu digoreng lah kuwi malah makanan favoritku cah. Lah iki lengone tak tuang cah ngenteni ben panas dhisik engko ben langsung mateng cah. Iki aja langsung nduk celomo, kalau langsung nduk celomo yo ora mateng-mateng kok malah sido-sidone gosong. Lah iki tak cemplungo, wis tak cemplungo, wis soalnya wis panas bocah. Tapi hati-hati nak kecipratan lengone, engko dadak malah go mlosoh engko kulite lara bolo. Hati-hati. Aja genine dicilikno wae cah, aja kegeden mengko malah gosong. Gosong koyo kulitmu bolo. Diwolak-walik cah. Aja ngasih ora diwolak-walik. Diwolak-walik koyo goreng telo. Padahal iki goreng terong bolo. Iki mu bar udan cah. Mane awan iki ngeleh terus aku saiki nak mangan iki wes mbuh ping pira iki mu. Wis ping 5 iki engko atake. Nek kowe nak mangan do ping pira bolo nak sedina ngono kae bolo. Ngene iki engko trimo terong karoan sego karoan sambel ngono kuwi aku wis seneng pol bolo. Wis pokoke iki koyo apa ya? Nikmat pol ngono lho daripada koyo iwak dudo ngono aku ora pati seneng. Aku seneng sing garing-garing ngono kae nak mangan. Lah iki genine mu tak cilekno bolo wedine nak gosong kok dadak ora enak rasane bolo. Yo tak goreng ya aja gosong-gosong. Sekirane mateng langsung dientas bolo. Lah iki penampakane bolo iki mu lagi tak goreng. Iki urung mateng nak menurutku bolo. Iki ge semu-semu ijo kulite bolo. Engko nak iki tak entos semu-semu ijo malah tek mangan piye kok katut kabeh. Kayak iso dicokot bolo. Lah iki wis rada gosong iki. Ora gosong bolo. Iki wayahe dientas ancen wis mateng bolo. Dientas dijarke sik engko bolo ben lengone iki tuntas bolo. Nak mangan ora lengone kabeh kok gak apik kanggo kesehatan bolo. Nah iki tak tukokno kene sik ben menep. Tereng dah iki bolo iki pakanan favoritku bolo terong karo sambel lah jan jos jispol ngene iki aku wis telap-telap bolo. Oke selamat mangan bolo. Dintekke engko nak ora entek nganu bolo. Engko ndak tangi meneh ngeleh neh. Pokoke iki mangan sing wareg nek iso tanduk bolo. Oke bolo wis tekan kene wae. Vlog bengi iki bolo soal kelaparan yang tengah wengi iki. Oke matur suwun dan sampai jumpa kembali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.